Mbak Snopo. Bu rokok, Mbak. Oke. Duh, iki piye? Duite kurang. Mas iki. Maya nih. Dima, coba macam-macam gue. Kalah, kalah nanti. Takkan sani. Kau gak kali yang mana? Eh, Mas. Pandu muka rawang kata IPY. Mas. Utang sebrono sukrene sangger pagi sesak sesuk wae. Nek bocah kuwi pancen iso disabari bos ya. Pokoke kapan-kapan nek nganti ketemu yo hajar wae langsung ae. Setuju aku. Mulai iki bocah bos. Iki lho bener tuh. Jadi parane. Parane. Malam-malam. Kamu ini lho. Kamu ini lho. Nek ora iso nyaru rasa utang. Kesuwen iki wis tak ajari iki. Aja pisan-pisan gawe urusan karo aku. Sese bu, kes apa bu? Mas. Neng di. Aku mau nomor gue Mas neng gang sebelah. Weh, Mas, telepon.
Cilera. Mas, gue mas pedangnya di ujung rin. Lo, belum pamit maaf pak. Sik mas, wedangnya dumbe sik. Jane ana apa to? Pak, jenengan kok tesih purun nulung kula? Mergo kasih mas.